pangapunten cintaku, sayangku, rinduku. Mbok menawi wonten mriku kirang prayogi supados radi nginggil panjenengan pindah wonten kisih Kiring Kota. Ben anu kanca-kanca pengrawit leh nyawang ben ketok mloho. Terutama sing gambang kuwi matane pentelang. Niki sing gampang wis dikandani, kuwi iki lenang ya, semaure wis ben ngono. Ah, maksudnya. Lah wong genah apa ki apri ki ya mau karo sing gambang lho nyun sewu. Ning wingking bareng wong suarane genah wos ngono kok Jek. Mbak kok wonten anu kamar mandi kakung. Aku wedok Mas suarane gedhe. Lah mbasan sing gambang kula rungokke le nguyuh ki kaya wong celuk-celuk suarane. Suarane ki Apri ki. Gak aku pri nek. Guyonmu kaya ngono. Lah ki tak perkara sing ning mburi mau to. Agak pembukaan kok kerebo babakan kaya ngono. Lah ya dedek lingsem. Dedek gundulmu iki dedek. Mbak Apri kali aku ki kadang bingung. Aku nek nyeluk Mbak kok ketoke piye nek nyeluk jeng ning apike Dik. Dik iki iso lanang iso wedok. Ha nggih to? Dik Apri kalih Dik Mimin. Nggih, Mas. Jan ngene iki piye? Masa nek lek min yo Dik to njenenganku. Pak Dik. Wis ayune kaya ngene kok Apri. Nggih, matur nuwun Dik Apri kalih Dik Mimin sampun kersa rawuh. Perdana gabung kalih Dalang Brimo. Ning kula ya sakderengipun harap-harap cemas lho, Pri. Lah ngapa? Iki Pri tenan apa ora ndereke Pak Dalang Brimob ki lho aku no. Tenan ki maksudnya wedi ngono lho aku ki. Lah le nyapa kok wedi iki? Kon nyanyi apa argo titis-titisan le bedil aku. Lah jare to nek argo titis-titisan le bedil aku ra ya. Sampean nek petuk Pak Dalang Brimob ki jarene hawane pengen dibedil. Ya ora kudu kaya ngene bareng ketemu awan mau sore mau to kok rahimku meronta-ronta ya. Aku ya ngumun aku ya ngono kuwi kok. Ya tenan lho jenenge sejatine kakung karo putri ki padha wae. Jomong biasa nek piye putri arep ngomong luwih dhisik iki ada etika. Arep Mas aku seneng, Mas aku tertarik karo kowe. Wah Mas bagus sih. Arep kemecape ora tekan. Ning nek piye kakung wani wirange, wani isine, wani ngomong. Oh, entur nek wong anu nyun sewu nek wong wedok iki nganggo sandi utawa sasmita iso kalau mangsa sikile digoyang-goyangke. Ya toh? Nek kula mboten kudu digoyangke. Cara-carane nek wong wedok ki kaya jaman dhisik kae sapa ken dedes. Ken dedes lho. Ken dedes menika wanodya sing nurunke ratu ing tanah Jawa. Lho, priya padha kenyut menika mboten kalian pasuryane, ning kalih betisipun. Lho, dadi ngono. Penting kempolipun menika bersinar. Lho, nek ngono Cok disawang bersinar apa ora iki coba. Lah mulut tok kotot kabeh ngono kok. Malah kowe iki sikilmu kok wong tukeruk wedi ngono malah. Yang artinya to, Ces. Wong milih pasangan ki werna-werna. Dadi ana sing seneng mergo pasuryane. Ana sing seneng dengan cara bicaranya. Ada yang suka karena jane rapate ayu ning pinter. Ngejeni karo lawan bicara lan sak itu dados kesengsem lawan bicarane. Ning sing utama nek milih pasangan kuwi sing piye kali? Nek aku 4 hal. Apa? Siji bener pasuryan. Loro bandane. Nomor 3 garis keturunane. Ning luwih utama meneh akhlake, mergo akhlake becik 3 mau iso tercover. Lah saiki wah tepuk tangan. Wah buat Mbak Mimin. Saiki carane ndelok kok iso nek kuwi akhlake apik. Nggih. Kok iso nek kuwi bondone apik, garise becik, apik kuwi saka ngendi lehmu nyawang? Saka wulune. Wong Jawa niku rak nganggo ilmu titen. Heeh. Nek milih wong wedok, kuwi milih wong wedok sing wulu tangane oke. Gemati karo wong lanang masakane ya enak. Ora kudu mendina tuku. Nah, kaping pindho golek wong wedok sing ati-atine ngudup turi ngeten iki lho. Iki godhek iki kudu ati-ati. Heeh, nek kuwi godhek kok simbar jojo. Kaya buta malah wah. Sing kaping 3 nek milih wong wedok ampun sing sikil wulu sikile akeh. Mergane. Wong ya dhewe-dhewe lho, Pri. Jenenge wong nek keturunane pancen ya ngono kok senengane. Jangan pernah body shaming. Body shaming ki sing piye to, Lek? Body shaming itu guyon, ya tidak harus guyon ya. Ngelelek uang terutama fisik.
Membawa fisik. Membawa fisik dan dilakukan berulang kali dan mempunyai niatan untuk menyakiti. Padha karo Apri mau nyebut jeneng ya kleru. Lah sing bener apa? Wong iki kabeh kari cara memandangnya. Ngono lho. Aku wong wedok gagrak lawas. Menika dalam rangka nggih, ingkang sepindah nderek Mangayu Bagyo nggih. Kagem Bapak Haji Tumiono sekalian Ibu Warsini Tumiono ingkang sampun ngemah-ngemahaken putranipun Mbak Mega dawuh kalian Mas Rifki. Derek ndedonga mugi-mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem bagya mulya enggal pinaringan kekancingan tresna. Amin. Bejo donya bejo akhirat. Amin. Dan luar biasa cucuk anggere wong mayang ki anggere nek bintang tamu niki ketok penak ngono ya. Dadi kabeh wis mewakili. Nggih mboten kedah ngoten. Bintang tamu hebat tanpa dalang sing handal ya ora dadi. Oh ngono ya. Nggih, dalang handal tanpa sinden sing mumpuni sing bakoh suarane ya mesti engko ora tekan nggone. Ning sinden apik kok ngono tanpa kanca-kanca Wira Pradonga sing luar biasa ya ora bakal dadi apik pagelaran menika. Kabeh nyawiji dadi siji. Wah. Lan kanca wingking, kanca sound system, kanca properti lan sak piturutipun lan sak sing nonton kabeh tidak dilihat dan penonton juga tidak welcome. Misalnya aku teko penontonnya merengut rak ya kula takut. Allah. Ning penonton Jakarta luar biasa lho komunitas BNC. Takute piye? Takut. Serasa mau garuan ya. Ya wis ora to, Pri. Ora apa-apa. Lah mboten kula pendesim kok sakniki. Apa kuwi? Surat izin mangkal. Lho ditenggani Mbak Parno lho wis ora Mbak Parno. Ya kuwi Mbak Apri, Dek Apri lan Dek Mimin menika ingkang sepindhah nderek Mangayu Bagyo. Temanipun dalam poster menika Bapak Tumiono Mantu. Ini sudah pagelaran wayang kulit yang kedua. Kalau wingi Mas Mul, wonten joglo pajak nggih wonten joglo Tumiono. Ingkang angka kalih ya kuwi dalange sing wah ya Jakarta lah. Yes. Dalang sing paling sregep dhewe. Sregep sing napa? Ya sregep dhewe iki aku. Jebulane Pak Dalang ki ya grapyak ya, Pri. Grapyake piye? Kan aku ya pertama ya wedi, serem ngono kuwi lho. Wong wedok nek dulati buket ngono ya piye to? Wong wedok kok nek nguyuh. Terus sing ngulati kowe iki ya sapa lho wit mau? Nggih kata to nek wong ayune kaya ngene iki. Oh, mau pas jagongan mau bersaling berpandang-pandangan. Jane ning ngopo kowe? Rasamu piye to nek jejer Pak Dalang Brimob ki? Ayo jujur rasane piye? Heeh. Bohong nek nyun sewu seorang wanita karena saya kan mewakili peran wanita. Iki cara penemumu ya, kalau seorang wanita. Nyawang penjara kok ngantek ra gogloh penggali ra gogloh artine kebangetan. Lho. Glo nang rungokno. Ning delalahe sing ngendikan ngono kok ya ora wong wedok. Lho malah penak kok. Iya. Tapi nek jenenge wong tresno ora tidak hanya soal bicara soal hati. Nggih, leres. Logika juga harus main. Atau seneng tok tapi bojone wong, logikane aja. Aja ngono ya. Saling seneng tapi ra gelem cekel gawe. Aja. Seneng tapi wonge kok brangasan. Aja. Loh, banyak pertimbangan tidak hanya sekedar soal hati saja. Oke, nek ngono kowe jenengan iki karo aku genah ora seneng mergo banyak pertimbangan. Banyak pertimbangan, siji bojone wong. Loro aku nyun sewu tepunge ya rung suwe. Tur nyun sewu brangasan. Lho aku kan ya wedi to. Kowe kok ngerti nek aku brangasan ki teka kok ngendi? Curhatan sinden 5 niku wau. Lho. Aku lagi apa sinden 5 ki ya korban aku ya ngono kuwi. Korban cengelmu lho. Kakek aneh. Neng aku yo melang-melang ki Lek. Lha piye? Apa Pak Dalang Brimob biar kilap karo aku barang aku yo. Ning nyuwun sewu tenan. Nggih, terus pundi? Kula niku kepanggih Mbak Apri menika sampun kaping kalih. Kula riyen kula mayang wonten Sidoarjo nggih. Pasuruan wonten Ratu Kosek. Lah Mbak Apri niku ra Dek Apri iki ning nggon Saron. Batinku ki jaman nalika semanten piyai niki dereng kondang. Nyun sewu tenan. Tur ya tesih letek niku. Dalah saya letek ra umum. Nyun sewu nek kono gelem ngakoni mbiyen kondange mergo bar salaman karo aku. Jaman kae lho kuwi. Lah niku teng Saron nggih ngasta rokok ngeten niku udut. Batinku iki kok nyawang aku terus
Jebul aku bodi kaya ngene iki senengane wong-wong kaya ngene iki. Kowe iki nyapa kok kiri-kiri ngono. Oh, sampean seneng itu bukan karena cintamu untuk memiliki, sampean kleru. Seneng mergo garapane wayang. Mergo garapane wayang. Sabetane ya elok, sastrane ya masuk. Saya meneh nek nyabetne kowe aja klepek tenan. Mbok iya. Nggih, Dik Apri ingkang ngongkos pindah wau nderek Mangayu Bagyo, nggih. Angka kalih, kaping kalih. Ingkang kaping kalih ya kuwi ulang tahun ya kuwi. Widodo makmur ingkang kaping 26. Karo yuswamu tuwa ndi? Pinten kaping? Kalih 26. 26, kula 28. Oh, 28. Nggih, menawi kula kalih likur brangkang menika. Nggih. Menawi kula. Nggih, muga-muga Widodo Makmur, perusahaan Widodo Makmur selalu sukses selalu dan jaya selalu. Tepuk tangan buat Widodo Makmur. Wah, kandhani yo. Pokoke aku ki nyawang ning nggon live streaming anggere Widodo Makmur ki duwe hajat wayangane mesti nyawa loro ki enek. Mbah enek apane aku. Lha kok pesugiane. Nggih mboten. Ya ora, melangi kok ndak bali tetek. Nggih, pokoke nderek Mangayu Bagyo ingkang angka 3 menika ngleresi. Ya kuwi wiyosanipun Rama Insinyur Tumiyono mlebet mapan wonten ing Setu Paing. Setu ki 9, Paing ki 9 dijumlah dadi 18. Ya 19 nok ya 18 piye to? Pripun to? 9 tambah 9. Pira? Pira? 9 kalih 9 nggih 18 to. Lho salah. Dek salah. Heeh no. 9 tambah 9 iki 18. Aku jan gumun aku kok. Tak kira ki arep blangkonan lho, Pak. Kok kono sing kleru. Kok kono sing kleru dhewe. Oh, apa? Muga-muga panjenengane Pak Tumiyono kelawan keluarganipun awit menapa wiyasan menika menawi dipun tirakati utawa dipun wungon sareng-sareng mongko pangeran wis paring dawuh utamane ngeten sok sapa wange duwe gegayuhan kuwi yasinan jumlahe wong 40 kabeh bakal kasembadan apa kang dadi sediane. Amin. Monggo bengi iki Pak Tumiyono, keluarga Bapak Tumiyono wayangan sing mirsani ribuan ana ing live streaming. Amin Allahumma. Amin. Mereka wau ugi wonten amanah saking Ibu Warsine Tumiyono sekalian Bapak Haji Tumiyono. Menika unjuk atur penyanipun Bapak Kundang Sutrisno. Ya. Bilih Ibu Tumiyono dalasan Bapak dereng saged sowan silaturahim wonten mriki nenggani kula kekalih pinangka sulih atur saking nyanipun Bapak Tumiyono dalasan Ibu ingkang kepareng nyunaken pangapunten kalian panjenengan Pak Kondang. Aja lali ya Nduk anu Dik. Pripun? Engko foto bareng karo aku pamerno karo Pak Tumiyono iki enten dalang brimob gagah gedhe dhuwur ngono ya. Wah aku ben anu ditimbali ning Joglo Klaten kono. Ning Bayat. Seneng to nek aku mayang ning kono mesti kowe katut to. Raman. Mbak Ampirne ora? Engko tinakali. Kok wong arep godhe kok dadak dikalang-kalang. Menika Ibu Warsini ngersakaken lelagon Setya Tuhu. Setya Tuhu. Sampun transfer saweran 2 juta wonten rekening kula. Lah lajeng mengke hitungannya bagaimana? Kula transfer jenengan. Oh, lewat apa transfere? Lewat apa ya, Lek? Ya engko njaluk nomor rekeningnya apa piye ngono to. Lah aku duwene rekening listrik kok. Ora Mbak, pokoknya salam kagem keluarga besar Bapak Tumiyono. Nadyan kula panjenengan menika melalui virtual saya kira sudah menjadi mewakili kadang-kadang sedaya wonten Jakarta. Sepindah malih kula matur nuwun dhateng panjenengane Pak Deparno. Mbah Parno. Klebet Pak Deparno menika sampun tepung gelang anggone gelar wayang. Ora kok mung ning Jawa ning nyatane teko Jakarta. Lah iki malah aku entuk dawuh saka Pak Deparno. Dalang Jakarta kon nglumpukne kabeh kon giliran sesasi pisan wetonan ana kene. Tepuk tangan buat Pak Deparno. Lho ngono ngoten niku lho sing diarani ngurip-urip ya nguripi. Ya melestari ya ngurip uri-uri nguripi. Kuwi nek sida. Lho, ya. Lah aku sida terus kok. Mula nggih ditirakati, diriadoi, jarine nek kunjul kawong 40 MC kabeh do ndonga. Komunitas kanca-kanca pamirsa ndonga insyaallah menika kabul. Kasembadan nggih. Amin Allahumma amin. Lan uga Dik Apri lan Dik Mimin menika wonten
anu para pepunden ingkang sami rawuh kayata panjenengane Bapak Yoga Mandira itu adalah salah satu komunitas pelestari budaya seni Nusantara. Itu yang pembinanya adalah Bapak Anies Baswedan yang juga selalu wayangan keliling. Matur nuwun buat Pak Yoga. Pak Yoga, wonten sinten malih? Wonten malih panjenenganipun, wah sing gagah dhuwur kok kene mesti ketok. Sinten? Halo, Ketua Pepadi 3 itu lho. Wah, sawangane Pak Teguh Cokronegoro. Pak Teguh. Sampeyan wis rawuh dereng? Dereng. Wo. Nate pinanggih nduk wonten Marakas. Aja ngaku tenar, aja ngaku kondang nek urung sowan daleme Pak Teguh. Lah belum ketemu tempat mata kok. Wo. Pri. Menika kathah ingkang sami anu sowan, rawuh kok sowan. Rawuh. Menika wonten kadang-kadang Gulang Jaya, klebu Ketua Gulang Jaya 1 panjenengane Bapak Gunarto Gunotali Jendra. Sugeng dalu Pak Gunarto. Kita enek aku nyebut piyai siji kok raut wajahmu bahagia ini po ngertine entuk titipan kayakne aku piye? Ah, ya ndak tahu. Lan ugi Pak Suradi nggih kepareng rawuh para pepunden sedaya kadang-kadang komunitas matur nuwun terima kasih nyatane bengi iki iso kasembadan wayangan. Amin. Amin. Dhewe iso anu ya Le silaturahmi kalian para-para. Seneng ora iso sowan ning Jakarta ki seneng remen sanget to. Sing dadi seneng piye apane? Saged pinanggih kalian rencang-rencang komunitas, kalih para-para sing utama niku rak saged panggih jenengan. Lah selama ini niku nek teng Jakarta niku gur pethuke gur Mas Duwe. Aja nyepelek Mas. Aja nyepelek Mas Duwe. Nek ra ono rigene Mas Duwe iki kowe apa ya piye kopen apa piye? Menawa anu Mbak, minangkani apa ingkang dadi ingkang dipun kersakaken wau Ibu Arsini sekalian Bapak Haji Tumiyana. Nggih. Ajeng dibawani. Nggih, monggo nderek mawon. Setya tuhu. Dadang kula Sidoasih. Lan mengko nduk, piye? mbok pilih rena ing penggalih. Mbah Parno ya mangke minggah wajib. Mbah Parno. Nek Mbah Parno menika kula mboten wantun ngaturi. Nek panjenengan monggo. Ati wedi monggo dosa apa sing bakal tak sandang nek aku wani ngaturi piyai iki ya. Pak nyuwun duka nek nyuwun duka nek panjenengan bebas. Mergo panjenengan iki anu kok ibarate wong ngono, umpamane wong ki jenengan ya arep melu seneng, dadi bebas kok. Mboten ngoten, umpama ana keladu ing atur, pamane anak-anak keladu atur, nek lengganane njuk ngapura nu rung sida kemecap nu piyai sepuh paring pangapura. Lho, mesti Mbah Parno kersa minggah panggung mangke. Truweceh kang dadi aturmu wit mau kok kowe ora kenalan iki piye? Kenalan jeneng ngoten. Lah pun do pirsa sing siji Sukimin, siji Pano. Nggih, monggo menawi dipun bawani rumiyin. Setya tuhu ya, Nak. Setya tuhu. Pamintaku. Nimas Sida. Coba lanang, suara lanang. Tepuk tangan. Wah. Suara kok Pri. Iso nyuara lanang apa ora iki? Suaripun sae ning anu ya, Nduk. Le metu bengi rada disuda ya, Nak. Iki mah ketoke lemu nyuara rada ngoyo ngono ki lho. Anggere suarane ngono ki mesti kena gigi wang kembali. Kok ngono. Anu nyuwun sewu. Jenengane apa sih duwe kala menjing gulu apa kuwi? Mboten duwe pun dilangi niki dadine tembolok. Luar biasa Jan. Dalang sing ngrekasake komunitas ya mung dalange Brimob lho. Lah kok iso? Aku mah diceritani Bu Ayu ki dalange kuwi nek ora disangokke Karagendar ngucah. Ning nyuwun sewu lho anu Dik. Pripun? Wonten Jakarta menika nyuwun sewu. Panci seniman niku tuh bisa kopen dengan komunitas atau penggemar wayang. Enek sing nggawa tahu,
enek sing nggawa bakwan, enek sing nggawa gendar, enek sing nggawa peceli. Pecel. Oh, pecel komplit mriki niku nggih. Makdek aku. Beda lho nek karo wis jan luar biasa. Nggih. Ayo teko ndi? Ing sarina sawa ngine ayo Nyi. Dek Apri, Dek Mimin. Nuwun pripun? Iki kaya entuk udan grimis terus nceles adem. Nggih. Awake dhewe Karawan Gustri itu adalah salah satu pembina Yayasan Sunan Kalijogo. Demak, matur sembah nuwun. Gustri menika riyin menika ngasta wonten Jasa Marga, lajeng pensiun. Lah belionya itu masih punya beberapa harta, akan dijual rumah dan semua aset itu 20% untuk kegiatan kesenian. Tepuk tangan buat iya. Lho, jan-jane bayar diwiwiti kapan ngono lho ning iki isih dalam rapat. Mergo isih ngrembug Mas Brimob, kira-kira bintang tamu ki sapa wae sing kedata. Ngoten iki klebu panjenengan dadi tataran mengke. Lho ngono ku sing diarani wong sugih tenanan ki ngono ki lho, Lek. Lah ya, ngopeni tenan ya, Pri. Jadi menggalihke tenan lho. Tangise kanca-kanca seniman. Sing wong sugih ki manakala piye, Lek? Wong diarani sugih manakala dia kehidupan ekonominya bermanfaat kanggo wong liya. Ngaten iku lho. Sing paling penting sugih dulur. Lah. Monggo tekan pundi iki gilirane sapa iki? Lek Sukimen. Wah, Lek. Mbak Mimi. Ora. Dek Apri iki nek apa ngendikan Lek Sukimen ini ketok leh wasis ngono. Paseh. Tolong aku sida nyuwara kok rumangsa kok wis do disepelekke kok wis do underestimate sik. Apa nek Mimin ki mung adol ayu tok rak nggih mboten to? Halah. Ayo. Heng sarina. Datan ginggang. Mbak Kose agak jukuk swara kok lho. Ganang lho Lek, ganang. Ganang gope. Nek wong ngono ki biasane ndek pepinginan ning ra kasembadan. Apa pengen mbak ambung ya? Wong elek-elek ki lupute wis ndek tatu ning dekne ndek karep ning ora dipinangkani. Nah, aja kaya ngono berarti nek ora dipinangkani dudu rezekimu, dudu jodohmu, ada jalan lain. Aja sembrono lho, Mas Ganang kuwi wis lamaran. Ning ndek iki wis tak kandhani. Pripun? Wong lamaran kuwi resikoné besar. Lah kok besar? Oh nggih, godaane gede. Salah satunya. Kalau mosone randang dirabeni bahaya. Contohnya kaya bengi iki, roh sliramu loro ki dhek wis berubah pikiran kuwi. Alah, lan pripun wis tau kok. Iya. Monggo dilanjutke. Kowe ketoke bluluk disawatke. Apa? Ketoke ndungkluk jeng ngematke. Ya Allah, apa-apa. Ora apa-apa. Neng Klaten tuku pecel. Apa? Waton danangke Klaten Mimin mesti kecekel. Alah. Yuk. Cara wedok lho, Lek. Wedok. Wong suwane kok Klaten ning Jakarta kok sinden swara lanang wedok. Nyeng kok Mbah Sandirono dirujak. Datan kinggat sarabat. Ora nyuwara lanange timbang mecati kaya wong. Lho niki cirik cengkok kok. Cengkok kok. Oh nggih. Mecati. Kabeh niku duwe cengkok dhewe kok. Wah ndak ya terus mik karo diuncal-uncalke ngono kuwi ya. Teknik kok. Teknik making. Ya wis ya. Jangan kamu diruri mbangane dipangan. Ya Allah, suaraku kok nafas kula ora landung ya saplek anu niku lho, menopause niku lho kula terus lenang ngomong menopause. Jangkrik iso tekan menopause. Monggo. Rasa diajari to, Pri, sindian wingi sore. Kok wong setya tuwa dadak dumekumik. Ya wis kono sak karepmu. Oh alah sing kenang ya ngersake. Alah ya Allah. Ya ampun. Ya wis tuke no tuwa-tuwa lah ya.
bola-bali kula matur. Wong seni etuk wong seni iki ya ora apa-apa nek pancen jodone. Ning kudu ngungak wingi jaman pandemi sing kakung nabuh rapayu, sing putri sinden rapayu terus piye? Nek iso golek ora wong seni. Ning wong dire penjan meksa ya ayo. Ya mesake Pak De no iki kok. Masa wong imbetet golek gone ra petuk. Ya dikrenah piye? Duda lho we. Duda. Jo macem-macem we. Buarangane. Sing enong to? Nggih. Duda lho. Masak ta? Wis ping 4 dudane. Iyalah. Kondo wegah an golek nggon liya ngono. Nggih, pun lajengaken. Ayo, Jas. Lamun adoh caketeng hati Amit-amit jabang bayi. Lah napa jenengan iki meteng kok? Oh, bojoku meteng amit-amit jo. Ora. Jenengane kerokan iki ngopo? Niku wae cengeng banget. Kalih tulung krokno kene tekan kene mah dincot-encot aku ya. Pon aku pripun nggih? Mungkin kan fisik saya sudah lemah toh. Saya kan udah 44. Ngapa lho kowe iki? Kowe ngapa? Kok iso dadi ngrantes ngono ki? Ngerti dhewe sejarahku ndhisik. Piye? Dirombong wong 50 kan. Dadi dhisik ki tegas lho kok dampake saiki. Ternyata setiap perbuatan di masa lalu pasti akan ada dampaknya di kemudian hari. Orane terus rombong 50 lambe meneng. Lho pamane ngeten lho, dhisik nyon sewu, dhisik nom-nomane omben-omben. Wah, aku mah ngombe pirang-pirang botol ora mabukno. Ning sok tuane mesti sing mbuh ginjale kena, mbuh fisike lajak ngerti. Wong wedok Ganti rungokno. Wong wedok rumangsa ayu. Gorek. Disenengi wong sak jagat, wong wedok ayu senengi wong akeh, terus piye carane budidaya men wong do tertarik. Akeh sing seneng. Saiki wis tikluk-tikluk wong arep ngeterke wegah. Lho, ternyata dosa masa lalu itu iso berdampak di kemudian hari. Mula sing ati-ati saiki ra ngono to. Sing ati-ati. Lah lho iki kan yo efek le dirombong wong 50 kuwi lak fisikku saiki ngemprak-emprak iku. Lah kuwi kok ra dirombong ki kowe jaman ning nganu dhisik sama cik nggo icik-icik. Lebih baik aku hidup menjanda daripada harus digilir masa. Gak Ketoke paseh banget Jan. Sepel. Towel. Sukanya towel. Oh, gak aku pri. Gak. Ndak kon mendesah-desah ngono aku ndak darani sindan lekohi lho aku. Lah kuwi rak lagumu jaman ngamen dhisik to. Jaman ning lampu merah ya. Nggih, ning kula niku jujur apa anane. Masa lalu saya ceritakan bukan untuk aibku meh digerteni wong mboten. Tapi nggo kaca benggala bahwa setiap manusia yang punya kesalahan bisa berubah waton dia punya niat. Terus ana gunane. Contone kaya panjenengan. Ora mung panjenengan tok sing kaya ngono kuwi ning nyatane sampean ya berguna. Hidup itu kan pilihan. Tiada mungkin. Satu pondok ada 3 nyawa. Gak aku pernah godong ngono gitu terus. Tadi malam aku mimpi kawin. Wes, yo dilanjutke. Lanjutke no. Malah. Iya. Yen cedhak tansah mulat. Suara lanang pri, ndak sok cantik. Engko ben ketok. Nah, nyatane. Lho. Tes e. Iya. Lambemu cocokno ning gender. Iya. Yo, suara lanang sik. Yo. Yo. Sito asih. Kok ra iso kaya kowe to, Lek? Sito asih tuh. Sik. Ngopo nek nyuara lanang kok dadak mlengkeng ngono ki ngopo? Berarti kuncine begagah. Men sing ngewewe iki nyisih. Ya sik coba ya, tak coba ya. Ngene to? Ngene no. Kok dadak mekengkeng ngene Ngene. Iya. Iya, Lek. Ayo makan rodok ngene. Yen cedhak
cedak. Oh iya lho, Pak jenengan nyoba. Nyoba dikelmu. Yen cedak tansah mulat sidak asih lanang jos tulak alik mampu apa nih iki ya wedok apinda mimi lanang oleh mentele kaya lan mintuna wedok ayo lanang wedok meteng no jenenge wong maksa aku kok le nek ora mukrime ya ora anu kok terus waton ya ora lanang agek salat nang masjid wae dipilah agek kumpulane dipilah apa karo garwane oh piye kakon gak mriki piye kok kon dimorke terus ya ayo bareng nimas enak yo apik tenan handa tepi lanang itu niki jenengan kira ngerti kuncine lho ngempit lho sing egoke ngantek ngene malah kaya kitiran nek mledos piye kaya plendungane mledos lambene yo sida asih langgame lajeng dipun lanjut monggo aku kang setya setuhu yen nganti saiki melampah tebih datan
nuwun setya tuhu sampun dipun aturaken. Pamundutan saking Ibu Warsini Tumiono. Mbok menawi wonten Pak Deparno ngersakaken tambangan utawa lagon. Nggih Pak Deparno katuran minggah. Oke, Cok, monggo tulung tak ndat. Monggo Pak Deparno. Kalih Mas Teguh. Mbak Parno. Saene diaturi pinarak lenggah ora jumeneng ya iki ora mesakne karo nggih kalian lenggah jan tata kramamu kuwi unggah-ungguhmu iki sekeca nggih Sugeng dalu Pak Deparno wah luar biasa panci Mbak Apri sugeng dalu nggih Parno dipun dawuhi menapa menika Mbak Limbu. Nggih Pak D, ingkang sepindhah ngaturaken gunging panuwun dene panjenengan sampun kersa paring kegiatan dhateng kanca-kanca seniman wonten Jakarta. Wah, mugi-mugi Pak Deparno tansah pinaringan kasarasan, pinaringan sehat bagas waras amin Allahumma. Amin nggih. Ampun kapok nggih Pak D. Nggih. Mbok menawi wonten dawuh ingkang badhe dipun dawuhaken monggo Pak D nyuwun ular-ular menapa badhe. Wah, nek kula ular-ular niku kula dereng mantu e. Nggih. Dereng pareng. Nggih, menawi badhe nyekar umpami napa monggo nderek Pak D. Wah, pokoke ngadung duka menawi wonten kekiranganipun anggenipun dalang brimob nggih ngeten iki Pak D wayangane. Jadi pertama mengucapkan selamat berbahagia untuk Mbak Mega sama nggih. Mas Rifki. Mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah. Amin amin Allahumma. Nggih. Iki nembangnya mawon nggih. Oh, napa Mbak? Menapa? Bersakaken pelok barang, pelok 6. Wong rame nggih. Pelok barang. Oh, pelok barang. Oke. Nggih, Asmarandana. Nggih, sebagai gending napa nggih? Apa jenang gula? Oh, jenang gula. Lho niku kaget di WA. Mas Brimob. Mas Brimob. Pripun dos pundi Pak D? Mbak Apri kok ayu men ya. Ayolah kalah Nganti fotone kula kentun kalih Pak Deparno. Niki Pak D niki tenanan pora kula ya. Ngoten niku malah jane nyinggung kula lho Mbah Parno Pak Brimob niku. Lah piye Wong ta? jenenge Mimin Apri iki duwe tunggal mbok Mimin Apri cantik kok ya iso to kaya Apri niku cantik nggih Mbah. Ngoten padahal kaya ngenekke aku elek banget to ngeten iki. Lah kowe mau sarungan terus porotan. Monggo Mbah. Nggih, matur ingkang jujur. Nggih. Aduh, Pak Parno. Monggo Pak D matur suwun nggih. Gegerane semonten nggih. Nggih. Nggih, Mbah. Jan. Gegerane wong akrami. Ah, rungokno Dek Apri karo Dek Mimin nek golek bojo ngono kuwi. Tutu bondo tutu rupa. Amung hati pawi. Wah, tepuk tangan, luar biasa. Piyayi nek anggeris ana apa kersa nembang terus wantene sae. Wah, Wantene nglaras sanget nggih. nggih jan estu menika. Dadi awake dhewe iki bingung lho. Monggo Pak Dik. Luput pisan kena pisan
yen gampang luwe gampang tur nek nyuwanten ki alus nembut ora kaya mimin kuwi nyuwara kaya blek diseret benten-benten Pak De Parno ngendikan paring dawuh ngono suarane penak dirungokne balik ning mimin kuwi wong tekok jenenge kaya wong arep kepanjingan nyowo lah pripun to kurang beneran pripun jane ya mangga yen angel tan kena dadi numbas arta tepuk tangan Indah malih wah luar biasa wah ya pun lajengaken monggo gimana nggih Pak De leres napa dawuhe Bapak Kondang wau mesti ning kantor setelane uyon-uyon ngersake napa Pak De menika wonten waranggana kathah nek Mbak Mimin Apri niku pun biasa Mbak Mira napa Dik sinten Retno Dik Sindi Dik Rizka Pak De Parno genah ewuhaya bingung aku ya bingung nyawang sinden sakmene akeh ra tekan jam 4 bare. Ki ayu-ayu asli kabeh. Asli kabeh. Dipun Pak Dik dawah napa? Sarung jagung. Oh jenang kula nggih. Yo, Dik Mira. Dik Mira. Oke. Sembah nuwun. Matur sembah nuwun Pak De Parno. Wis wah. Ya, Nduk. Ya no ra sida metu engko nang. Jumeneng napa meniki Dik Mira? Pak Brimo. Nggih no. Kalih jumeneng. Ora ngadeg ora gayeng no. Iya monggo wong ayu. Sakne komunitas ado-ado mau arek roh jarike kok. Nek jarike ngene ra sepiro regane. Apane ayo tutuke. Yo ngatekon, Nduk. Sandal iki lho, Pri. Sandal iki lho nang. Iya. Sinden-sinden iki nek jariane soh demes kok dhewe kok anu. Gople karo Didik bedakno antarane asli karo KW lho, carane ngadeg beda. Niku nek kambon 3 gelas wis ra ngerti apa-apa. Mbak Apri. Menika wonten pepunden ingkang sampun kepareng rawuh panjenengane. Sinten? Bapak Budi Surya ugi Ki Semar kepareng rawuh. Nggih, wayangan pindah ngersake wayangan ning Cilengsi pendopone. Wah, jan mengke bar niki diatur jadwale. Matur nuwun. Kula nderek. Monggo. Yo, dados to. Yo, Dik. Ana terus ngajak padu jangan aja. Pak Yamin monggo Pak RW. Wah, luar biasa. Yoga-yoga bareng sing ngadeg kene kok ledo nyawang tenanan. Yo langsung leh nyawangi tenanan. Lah nggih, aku kok blas do gebes-gebes iki aku. Padha tulis sinden kok dibedak-bedake. Ayo. Nuwun Dik Mira, Siti Endang watone rata, katur panjenengane Bapak Parno. Langgamipun jenang gula. Dadi kelingan nek wong ngapak nyanyi jenang gula ki lho. Lah piye ta?
jenang gula Rika ajak kelalen marang inyong kiye to Kang Mas ngono. Basan nggon reve sithik-sithik Rika nesu terus ngajak padu ajak kaya kuwe. Ya terus ra dicakepane ora digawe ngono. Lah sing nyanyi wong apa kok? Alah nduk Nirahayu. Dek Apri, Dek Mimin menika wonten kentun-kentun saking WA kathah ingkang mlebet saking Pak Sukiman Bandung menika nderek Mangayu Bagyo nggih. Anggenipun hamiwa putra putri Bapak Tumiyono mugi ginanjar bagya mulya. Amin. Amin Allahumma amin. Jan jos tenan Ki Brimob tak sawer 1 juta. Wah, matur nuwun mengke rekeningipun kula kentun. Wah, jan ngene iki aku seneng. Sakwene virtual e anggere maca WA mesti jalukane rekening. Wah, jan cocok pokoke. Menika wonten malih panjenenganipun saking T Subagio KPWS nyuwun bawa Asmarandana Semarang kunjuk Bapak Insinyur Haji Tumiyono. Wilujeng wiyosan nggih, sampun transfer 200 dhateng rekeningun Mas Didi. Wah, lurahe iki. Kacau iki. Menika ugi saking besanipun Bapak Haji Kondang Sutrisno. Nggih. Pak Tengkleng. Nah, Tengkleng. Mister Tengkleng. Selamat mempelai berdua mugi dados keluarga sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Bapak Tumiyono saha Ibu sehat. Rezeki kathah lan barokah amin. Aja lali bro lagu imbang ana katresnanmu. Ya. Iya. Kok dipinangkani ora apa-apa iki lagi jam 9:30 kok tenang ae. Menika saking Gustri ingkang sampun nyponsori engko sangune Dik Lintang ditransfer karo Gustri matur nuwun. Wah, luar biasa. Sembah nuwun Gustri. Amin iki wis pokoke iki ya enek WA saking Apri Sucipto Mimin. Sudah dilunasi Pak Parno bos. Ngene ya WA jan wah ra umum pokoke. Kersane penjari ya ora menggalih banget ngoten. Iki saka gedhe kendange Suwardi Pak Mantep. Pengendangmu kok gak kambon Civas po Kang Cangkem. Lho kandhani kok niku nek kambon 3 gelas ke mbok lenang mbok anu masuk. Lan ugi menika kadang-kadang saking Mas Susanto, Pasar Kemis sampun sami rawuh sedaya matur nuwun. Mas Gianto, wah bergas. Mas Gianto iki kontraktor. Aja ngaku kontraktor kondang nek rung nanggap Sri Kuncoro. Dari Padepokan Tirta Kencana Bugel Kratikan Bayat Klaten, selamat dan sukses. Buat Pak Sri Kuncoro sing bagus dhewe. Wah, sayangnya lanang sing ngomong bagus. Dari Ketua Pembina Yayasan Tirta Kencana Bayat Klaten, Dr. Suratin Eko SH SIP MH. Nggih matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Lan ugi menika dipun relay live streaming Dalang Kangko ya nyetreaming karo Pak Desun. Nggih. Lan uga Mas Andika Multimedia adalah salah satu produksinya. Nggih. Dan tak lupa Dalang Brimob. Sing nonton pinten? Nggon kuwi sing nonton enek pira ora mung 9 kok muan. Mbak Apri ditanjake sisan bintang tamune Dik. Mula nek aku dilekke ngono jek ra apa-apa. Aja dadi pakulinan. Aku dadi kulino nek nyawang jenengan. Lemen kok diarani bintang tamu, ora trimo aku. Ora trimo no bintang tamu. Enten Dik Lintang niku kermane. Ya nduk, generasi ya. Lek Marno iki anggere mirsani Dik Lintang iki wah jan kaya wayune. Berarti iki regenerasi sinden iki berjalan. Nah. Ngene nduk. Mulane dandan tak pol-polke iku nek kegeser Lintang Kairo, aku sanyo remuk ngono sancaya ayu ra ya. Pokoke 5 tahun ke depan jenengan iki wis wah, tenan kegeser. Kok ngene iki pripun maksudnya pripun? Ya kegeser. Klarifikasi kok ngeten iku. Kula senep ngono. Kancaku gelungan sapa? Mosok jenengan arep gelungan. Ora maksudnya aku dadi jenenge business woman ngono lho. Dadi sinden iki engko ya tetep eksis ning tak hiburan. Bisnis barmen. Lan uga iki kentun-kentun kangge ingkang monitor wonten channel pundi kemawon wonten Mas Jalak Suren Media. Wonten Dik Sundari, Dik Vero, moderator sedaya Dalang Brimob, Kadal Suro. Kadang Dalang Sri Kuncoro. Oh, Kadal Suro. Ya, ngersake napa, Dik? Wilujeng dalu. Nggih. Wah, luar biasa. Halus genduk iki. Jebule bapakmu ki tindak rene iki mau nimbali Pak Brimob kon mayang sunatane adimu. Ya. Ning ora apa-apa, tenan, Dik.
waton Mas Ri iki isih longgar tur ora barengi aku numpak bis ning Kediri gelem, tenan wae. Aku tak mangkat dhewe. Wis to. Kang omahke pamite dhewe. Menika Dik Lintang menika adalah salah satu generasi penerus. Nek cara sindene Dik Lintang, cara dalange Dik Barata Wicaksana. Ya ngono kudu ditunjukkan. Iki rayine Dik Lintang iki kok ya suarane ya bergas. Dik Barata ki lho Le, anake Pak Brimob. Ayo salim karo Bunda Sikimin. Bunda. Aku ki ya mamahmu ning sing disingitke. Didelikke. Ora dipublikasi lah nggih. Aku ya mamahe tapi didelikke sing dijak jagong, dijak ning pertemuan wis ana dhewe mamahmu. Aku kan didelikke. Jadi nek papahmu ndelikke dana kenakalan kae nggo aku. Oh, lan ugi menika saking Ngawi, kandang sapi Ngawi wonten ning napa nggih sawut jajar. Assalamualaikum Bu Cangik, kula cah angon Ngawi nyuwun gending tolak sengkala matur suwun. Nggih, Mbak Warno. Nah, nggih ngersake napa? Dik Lintang badhe. Nggih, rengu nggih. Oh, rengu. Wah, iki mesti mat banget iki. Suarane iki Dik Lintang sakniki pun kelas tunggal SMP ya, Dik ya. Nah, suarane wis mapan awet kelas 3 SD oleh. Akeh ning kandungane ya wis. Nggih, nderek ajar niki. Oh, iya Dik. Ora nderek ajar. Matur kalih Bude, kalih Bude. Ya ndak, iya, sing ati-ati ya. Wong tuwa saya mung sembur tutur ya, Nok. Lah, sing ati-ati ya soalé sok nek kowe 5 tahun engkas wis dadi Napa? yoga-yoga do ngiyip, mentalmu dadi kudu kuat. Aku nek ora para wis dedel-duel. Sujokno imanku ki bakoh aku. Gusti Allah talu ngamping-ngampingi aku. Nggih, monggo pun lajengaken Dik Lintang. Kapurakan bawa menika Dik Bawa? Lintang. Bawa. Nggih. Oh nggih, wah. Sip, monggo. Bawa rengu. Larase napa? Slendro Slendro to? rengu niku. Memanise meraati. Matur nuwun. Allah ya Allah. Dilagir matur nuwun terus Nek kowe sing dikeploki ngono piye kowe? Ya aku mongkok to nek cara aku. Biyen anu Dik Apri iki. Mongkok. Dik Apri iki jaman 10 tahun kepungkur ya dikeploki kaya dara ngono kuwi. Oh. Kok doro. Ya. Mangga. Anake kaya ngene ora. Bacane mung Kendeli ditambahi sithik ning ora aja kemajon ya ndak soalnya Wong kuwi pancen lagak-lageane iki alus nembah manah kok ya. Men rada kendel sithik ngoten lho. Emange kowe setelen kok. Aja mbok ajari rusak kok malah yo. Monggo. Tak lungguh. Kandes luwes wira Nenan lho. Dik Lintang iki kok saged swantene sae ngoten niku ki napa bapake nggih seniman? sanes Lah bapake napa nyambute damel? sadean ayam. Oh, sadean ayam. Betul pitik oleh. Tapi saiki ternak wedhus. Oh, lah kok nyanyi aku. Lantik wedhus.
Aku tak anu wae pri ngopeni indile wae nek ngono lah. Lho ku, nggo pupuk ya apik kok ya daripada kudu tuku. Mungkin jenengan nganu ngewangi kula ngaret mawon. Oh nggih. Anu nanti tangan aku luka-luka. Alah kulinane blandong kayu kok ngaret kok ya. Lan ugi menika Dek Apri, assalamualaikum sugeng dalu Pak Sri Ngadinu, Pondok Ungu Permai Bekasi hadir nderek bungon. Nyuwun gending rondo kempling nggih matur nuwun KPWS ingkang rawuh wonten mriki sembah nuwun. Nuwun nggih, monggo. Montang manting tanjena kang masih rodo wong bagus gampang temen ambe beda. Wah, luar biasa. Lajeng langgamipun. Langgamipun rengu. Ayo Dik Lintang. Mangga. Teman berini apa ya tutu jodone bebasan saumpama kaya ngenteni kumandhani selolangke dadine rontang-ranting kaya dijejemin wekasan kerontang-keranting. Ayo nak. Anak kang mas kelagan angombar ketresnan ra mikir bebrayan balik njor aku mas kadang keseru atiku mong tansah rengu. Tepuk tangan buat Dek Lintang. Wah, luar biasa. Matur nuwun Dek Lintang, monggo bareng lenggah. Pindah ana ing laras pelok 6 anu Dek Apri. Wah, iki tak njaluk siji meneh. Ha. Dek Lintang kepareng lenggah rumiyin mangke pun lajengaken. Dengan hadirnya Dek Lintang kira bakal kepaten obor. Kira generasi Mumpung iki sinden. isih setengah 10, aku tak neruske laku dhisik engko dibajutke gara-gara ya.